Bujumu ketoke tuwek men to yu. Pen. Wae pen bau ra. ngerti. Lah wong-wong ngene sing digoleki sing nom. Kowe tau kumon ora wong sayur nangka sing tuwek, kan sing nom. Ton setan Ngerti ngono nyapo ora gelem ngenteni aku tuwek so Karmu kuwi kuwi kok Aku mau kon golek bojo sing enom, sing isik brondong jagung, brondong mbuh ngono Lah iya, brondong lho, gori. Kok iso rumah saka opo, karmu ki aku ki rabi karo kowe. Lah iya, tarah kuwi sing tak karepne. Berrabi gak aku kan budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Kedehku mok jaluk ngene jowamu. Yo sak lumprae to njaluk dhuwit ning bojo. Masa aku kok gelo kok jaren kok ngomong. Kowe ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting opo? Dudu bojone wong. Yo ora apa-apa nek ora konangan. Eh ndak ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitaminnya cukup yo sehat to. Oh. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi yo kudu to, wani rabi yo kudu wani tanggung jawab. Oh, Iso rumah sak ora rabi, bocah enom. Kocak brontong lek ora tanggung jek ge opo nglarani ati orang gelog